aja ya Mbak Sri. Iya. Tut.
Yutan
susah dik, ayo tetap guyub. Ayo kene ojo gampang nesu, lamun nesu peace song.
Tresno bojo loro. Yuk sanggar kembali bergoyang bersama Margo Laras, Eri Wijaya, Salma, Soting, Owe. Goyang dong. Goyang dong. Pak Roto semengko. Kak Roto no. Karo Mas Pelot kok. Ora Roto blas. Lek ora Roto saiki kok. Jalan
gampang sing sedina kanggo uber-uber rondo dekleh ya wis. Yo, buat warga Sanggar Daya Kemawon sugeng mirsani Marko Larat. Nuwun. Tak ke
wayahe wayahe aku wakan mas mbok tinggali wae malam Jumat akademite ojo ganggu dik iki wis wayahe wayahe joko susu dik iki wis wayahe wayahe duwe janji karo Pak Bupati proyek gedhe kudu mari mbok iya sesuk mas apa ra kena wayahe wayahe bengi iki mas aku jombok tinggal lunga wayahe wayahe ora bisa di Ayana, bisnis gede-gede nganti miliaran. Mbok yo sesuk mas, apa ra kena? Wayahe, wayahe. Bengi iki mas, aku jombok tinggal lunga. Bisa di wesemayanan bisnis kredit nganti miliaran wayang wengi kuten krimis rahu wisumes penyukang nandi teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen rono sliramu sumilire angin tansah dudut kalebu rasa kang tembang kangen.